dinggon ki bapak ki ya mirsani ke sini. Lah iya tapi kan saya berbicara realita toh gitu. Nggih. Ya ora? Iya. Menghadap ke kita ora? Ya menghadap ke Lah kita. iya, kok ngengkel kowe? Lho, neng dingko sik tak bilani klitik. Neng dinggon neng di papan, piyayi iki mirsani wayang mesti madepe ya rene, siapapun itu. Sing ngomong sinten? Aku. Lah iki, ini justru malah menjadi referensi jenengan sebagai seniman. Kok iso? Omonganmu ki ora ngepenake ngono lho. Iki nek nganti rumus undang-undang, Mas. Kowe nganti dilaporke tindakan yang tidak menyenangkan. Kowe kena pasal 310 lho kowe. Oh, iya toh ya. Loh, lah kepiye to kowe iki? Nggih. Lah nek nganti kowe ngene iki padha karo pelecehan, kena pasal meneh kowe. Apa kuwi? Loh, nggih Mas. Iso kena pasal 281 kowe. Iling ya. Loh, lah aku ki nek perkara pasal tak sinaoni to, Bos. Mangsamu. Lho kowe lek ngantek menteleng karo aku niki ya, kowe kena pasal kowe. Pasal 521 kowe. pasal kuwi? apa? Pakan pitik. Ayo. Suruh ki. Ayo. Kesusu sak kepengin weruh. Nah, kuwi lho. Temanten lanang pengen weruh temanten putri, semono uga temanten putri sak kepengin weruh temanten kakung. Tegese biasanya ketemu dalam keadaan normal, dalam keadaan ora dandan, ning kaget piye to temanten wedok ki yen dandan utawa rias ayune kaya ngopo. Lho. Kesucian ki paribasane rupane putih sebagai temanten berdua itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Kalau kita sudah hidup berumah tangga, kita harus menutup lembaran yang lama dan membuka lembaran yang baru. Yang dahulu adalah kenangan, sekarang adalah tumpan dan besok adalah jawaban. Kuncinya sitok, Pak. Pripun? Yang pengen urip keluarga itu harmonis. Kula mbiyen setahun niku geger lamun. Setahun setengah geger, tapi kula geger kula tidak secara fisik. Terus Kula wis geger ngoten nggih, ketoke ndak cocok kula minggat. loh, Berarti sampean karo bojone ya ora mau Kula omongan. ora mau omongan, Pak. Akhirnya tentrem. Tentrem Kok iso ora mau omongan? dengan bahasa isyarat, dengan bahasa tubuh. Oh, nggih. Mergo sosok ana kae to peribahasa mulutmu adalah harimaumu. Nah, kayak niku Oh, sing iya. kula maksud, Pak. Ngoten lho. Bahasa tubuh piye upamane? Pemain apa? Mangan, jaluk mangan. Mangan kowe. kula langsung nyeluk bojo kula, Pak. Ngantek sakniki nih. Heeh. Ngomong kowe bojoku. mah gila aku. Upama dik, Oh, upama. mama Ayo, to. ngono. Tak kira aku bojomu ta gila. Lah bojoku itu apa ya kolu bojoku ya. Bojoku. Nggih. Aku mek nyeluk nek. Weh, mosok enggak pakai nama? Wis gak nyeluk aku. Weh, bojomu ya krungu to? Krungu. Loh, kupinge wis enek? Telu sik meneng kene sitok ya. Kayak pitik. Ya. Nyeluk kula nggih ngoten, Mas. Nggih, Saya. nggih. Terus iya, ngene. Ya. Satu, terus Aku langsung apa itu? mangan. Oh, sudah paham. Bojoku langsung semritil ning pawon, njukuk sego, njukuk jangan, njukuk lawuh, cepat ning meja, Pak. Semritil mlaku. Ngesot. Nggih to kowe iki. Kamu bojoke budeng kuwi. Lah iya semritil. Ya mlaku lho, kodrok. Oh, ayo nesunan ki ngopo to kok iso? Jaluk ngombe upamane. Ngombe iki kula nyeluk biasa Mas Cahyo. Ya mek. Weh, moro meneh. Wis langsung. Ini sudah tahu. Tahu. Bahwa ini menunjukkan apa? Minum. Wih, ini loh Mas. Elah, Bahasa elah, isyarat elah. aja paham. Penting, Pak niku. Mula ora tau geger. Mula tau Tentrem, geger sampai saat ini. tentrem. Nggih, nggih. Adus. Atus ya mek. Aku mek ngene tok. Lho, bojoku langsung semritin gondok banyu. Terus banyune ungup. Langsung sokne aku. Pas apa aku pitik.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala kaula wala quwata illa billahil azim. Gusti Allah sembahku ingkang tetulung marang aku. Ora ana kaya rinanku kejaba saking Allah aku. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mong limang wektu kanggo mrasta arep ngaturake apa? Khusus teristimewa untuk mempelai berdua. Arep ngaturake ya kuwi dandang gula. Sida asih engko dibacotake langgam setya tuhu. Sing kepareng ngaturake sapa? Ibune para waranggana dedengkote para sinden. Sapa? Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni.
Iki sing biyen nate viral ing jamane. Jaman jahiliyah biyen wis kondang kuwi. Ayo. Nganti saiki jaman maiyah. Ha iya. Le jahiliyah ora. Mergo pancen ya era 90-an wis dikenal karo piyai kene, lumantar televisi, lumantar radio, sinden sing senengane muni nggih, Pak, siapakah itu? Sukesi. Monggo Bu Kesi, bawanipun langkung rumiyin. Pamintaku Nimas Sidasi Kejawi kula aturaken dumateng temanten kekalih, ugi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah mliginipun bapak-bapak kepala desa. Iya. Pak Lurah Kelangon. Mbok menawi rawuh Pak Lurah Klumutan, Pak Agus Proklamanto. Wah, apal karo asmane Pak Lurah-lurah kuwi apal. Pak Lurah Tulung rong apal rong tau nanggap nduk. Lambene senengane. Guyon nduk, guyon. Ayo. Monggo Bu Kesi. Datan kinggeng serambut lamun caketing hati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng Nimas ana tepi wajib situasi berayan Matur sembah nuwun. Sadurunge dibacutke langgam mewakili kru Madangkara Bu Kesi ngaturno panuwun marang Pak Ali Mas Ngudi sak keluarga lan ugi dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh dalu menika. Monggo Bu Kesi. Inggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, Bapak Ibu ingkang kepareng sami rawuh kathah tumplek-blek dalu niki. Kula minangka wakilipun para waranggana lan kanca-kanca pengrawit Madangkara sing ganteng-ganteng ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng keluarga besar Bapak Ali Mas Hudi
ingkang dalu niki sampun kepareng Mahargya Putra Mbiwada Siwi ngrawuhaken hiburan wayang kulit kanthi dalang Ki Cahya Kuntadi magister seni bojo kula sing ganteng dhewe. Anake wis papat ngono ra isin gumun aku ora. Ya bene to, Pak. Ngono ki sampeyan ben kelingan karo aku. Sampeyan ki lek dadi dalang kondang saiki mulai naik daun. Dalang kondang kuwi lara ditutke bojone kuwi bahaya, Pak. Mula supaya sampeyan eling karo aku, mergo apa? Sampeyan jejerane sinden-sinden ayu-ayu kaya Mbak Okvalica, kaya iki Genduk Winong Birgita. Biyoh, kuwi lek gak tak tutke pendeke brodol lho, Pak. Tenan. Teh kaya ulu embrodol. Iya. Rontok atine lho. Godane wong kuwi waiting tresen bikaos margi kulinten. Waduh. Lho tenan. Kuwi Inggris ngendi kuwi bikaos iki ora? Waiting tresno merga saka kulino. Lah yoga jejerane sinden sing ayu-ayu lho. Engko suwene-suwe merga sering awer. Iso cinta lokasi iki terjadi. Mula bapakmu. Apa mbokmu? Mula sampean yang ndi tak tutke supaya awake dhewe iki saling bisa menyelamatkan. Kaya dene Mbak Manten karo Mas Manten, muga-muga ning endi wae tansah atut runtut, tansah ditutke tansah bebarengan supaya uripe selamat salami-laminyo ngoten. Amin ya rabbal alamin. Ya ora, Pak. Ya aja kuwatir aja sumelang Bu Kesi wis to. Nadyanto sinden sing kok gawa ki anak-anakmu ki ayu-ayu kabeh. Sapa to sing ngarani Winong ki ora ayu sapa? Sapa to sing ngarani Birgita ora ayu? Lek ngarani Birgita ora ayu ki tak culekane mripate. Ayo. Bocah ki ayu kabeh ning sing jenenge katresnan kuwi lak suci kanugrahan saka Ilahi sing diparingake marang menungsa. Sing menungsa ki ora iso nampik lan milih. Lan nyatane wiwit kuncung nganti gelung nadyan akeh sinden sing ayu rupane ning sing tumanem jenjem sakjroning atiku ya mung Sukesi Rahayu. Alah. Kuwi aku lek eling. Alah tiwas aku ki wis marem ngono lho Pak berbunga-bunga atiku. Tapi tenan. Kanggo ngikat atimu supaya imanmu iki ra gampang goyah digodha wong wedok ayu. Iman kuat, imin sing ra kuat. Lah mula sampean supaya kuat imanmu nyawang Okva ben ra kegiwang sesuk tak umrohke tenan sampean. Ayo ditobatne ayo. Tak tobatke ning kono ya. Heeh, matur nuwun wis pokoke aja semelang aja kuwatir Bu Kesi. Yo saiki diaturake langgame Setya Tuhu. Ayo Ibu Sukesi gen jumeneng alon-alon. Iki diaturke marang para sesepuh luwih dhisik. Lan ugi ingkang kepareng monitor lumantar YouTube Kuntadi Channel, para subscriber semuanya. Ya, alhamdulillah iki sing kepareng mirsani lumantar streaming pasang mata di Kuntadi Channel hampir mencapai 5.000 penonton. Wah iya, terima kasih. Aja kuwatir lek nang kene tenang Bir, ora ana sing hujat awakmu lek nang kene. Ayo. Ayo. Monggo Ibu Sukesi Rahayu coba kaya apa nggih. Yuk. Aku kang setya satuhu
Bu Kesi, kok sik Bu Kesi. Nah, niki malah pikantuk dawuh Nadanto mirsani lumantar streaming pepunden kula Bupati terpilih nenggih Bapak Hari Wuryanto kepareng-paring dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahyo Kuntadi, salam katur Bapak Ali Mas Ngudi. Mugi anggenipun kagungan kersa tansah rahayu wilujeng kali saking sambikala. Amin. Sembah nuwun Pak Hariwur. Nggih. Selamat sukses kagem panjenengan. Mugi-mugi tetap dados piyayi ingkang amanah dan mampu membawa berkah untuk Kabupaten Madiun. Lan tansah kula antu-antu sak kanca Madangkara benjang menapa syukuranipun nanggap wayang. Men ra ana balung rine. Men kabeh guyub rukun. Ya. Manunggal dadi siji, nadyan wingi iki beda panemu, beda pilihan. Ning gandeng awake dhewe pinter berdemokrasi, saiki tetep bersatu padu untuk menjaga keutuhan dan katentremane Kabupaten Madiun. Ya. Sik Bu Kesi mau lah. Lumantar aku ki ra sengaja, Nduk. Nonton ning nggen TikTok ki ana sing kepareng live streaming ya kuwi nglukis gambarku karo gambare Bu Kesi. Ya, akune iki jenenge Pensil Kediri. Nggih. Nggih, Pensil Kediri. Ta Bu Kesi? Leres. Live lumantar TikTok panjenengane nglukis kula kali Bu Kesi. Akhirnya pada malam hari ini delalah lukisan ini ku sampun rampung lajeng rawuh wonten ing laladan gaplok mriki sonten wau kula sampun pinanggih naminipun Mas Budi. Mila Mas Budi kaya napa wujud lukisan panjenengan mangke minangka tandha tresna langsung jenengan aturaken dumateng Bu Kesi utawa jenengan paringaken dumateng kula. Merga ki ya piyayi luar biasa. Ya, monggo mriki Pensil Kediri Mas Budi mumpung wekdalipun taksih longgar pinarak wonten pepanggungan mriki kalian ngasta lukisanipun. Ayo. Duduk. Ya. Tapi jenengan madhep mriko riyen miki keri. Mang jumeneng Mas Budi, mang jumeneng. Niku mang asta niku. Nggih. Dagangan jenengan mang asta. Ayo. Nggih. Mang buka, mang tuduhke teng para lenggah madhep mriko. Nggih. Inilah gambar Romeo dan Juliet. Nggih. Karya dari Pensil Kediri Mas Budi. Sik dicaosi mik lek saiki ayo. Sebab napa jenengan kok live teng TikTok kok gambar kula kalih cinta kula Bu Kesi Rahayu. Ayo sebab napa nggih. Halo juga. Aku pun halo. Ayo. Nggih, sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nderek tepangaken nami kula Budi Tri Prasetyo yang punya akun Pensil Kediri di TikTok.
Wah, nggih. sama Instagram. Nggih. Kula bikin gambarnya Pak Cahyo ini aslinya tuh sering nonton Pak Cahyo yang lakonnya Sumantri Sukrosono. Oh. Awalnya itu ya. Wah, kowe Saya suka lakon itu pas Pak Cahyo pas bilang Sukrosono itu pasti bunuh sama Sumantri itu loh. Kula mboten muni Sukosrono, mboten ngoten. Sing bener kula muni Sukesi. Mergo pas niku kula konangan dadi. Ngoten niku. Oh, haru ngoten nggih. Nggih, lah niku harune kan Bukesi kan kayak pas nembangi kayak ndek ati madeg gitu loh, Pak. Nangis Bukesi ini kok. Ya kayak nangis itu loh. Nggih, nangis tenan niku wong pas niku utangi pirang-pirang kok nggih. Nggih, jenengan tersentuh ngoten. Nggih, tersentuh. Nggih, Akhirnya ngoten. saya terinspirasi, Pak. Nggih. Nah, di samping itu juga banyak teman-teman yang DM di akun saya. DM apa? DM ya kayak inbox gitu loh, Pak. Oh, Nah, nggih, info. itu bilang, "Mas bikin Bukesi." Gitu. Oh, nggih. Nah, terus saya mikir kalau bikin Bukesi saja kok kurang afdol kalau nggak ada Pak Cahyo gitu. Oh, nggih. Akhirnya saya jejerkan. Jejerkan di situ. Iya. Oh, nggih. Bu Kesi komentar terhadap karyanya Mas Budi ini. Luar biasa Mas Budi. Itu merupakan salah satu karya kreatif seorang pelukis muda Mriki dari Kediri. Mas Budi. Ngateko Mas Men Budi. pirsa niki kepi lukisane kula. Coba dilihat di biji Nih padela. kula sune. Nah, teng mriki. Nggih. Men ketok Bu Kesi. Ya. Nggih. Wah. Bojo. Lek wani bojo mung gambar. Ah. Wong ning kene ya dina biasane ketemu lho, cedak. Lek langsung aku ndredeg kok. Alah wong dina ya ketemu anake papat ngene kok gayamu, Pak. Ah, iya. Ngene roh Okfa mripate nglerek wae. Lah aku memantau kok ya. Ya, Mas Pensil Kediri, Mas Budi. Nggih. Sebuah karya kreatif dari tangan-tangan kreatif penjenengan. Saya doakan setelah pertunjukan wayang kulit malam hari ini karya-karya penjenengan dalam hal tinta melukis tadi akan eksis dan akan populer, laris manis menjadi seniman besar pelukis dari kota Kediri. Amin, amin. Matur suwun Luar nggih biasa. Bukesi gitu. Yo tapi lek sing numbas Bukesi aja larang-larang ya. Oh nggih, siap. Lho malah ngene Mas, jenengan kula caosi prisa. Niki lek ora jenengan ora kula omongi lho niki, penting banget Nggih. iki. Jenengan berkarya niki lak dipersembahke kangge kula Bukesi nggih to. Nggih, leres. Upamane kok kula ki nyaosi arta teng panjenengan. Nggih. Niku lek jenengan tampa sah-sah mawon niki mergo karyane jenengan. Nek lek nggih. pengen barokah upamane kula sangoni utawi sangoni Bukesi kok mboten jenengan tampa. Wah kuwi barokahe luar biasa nggih. Nggih napa mboten, Pak? Alah batenmu mending mboten ngono. Piye to ki? Ayo piye to ki nggih. Matur nuwun. Berapa hari niki jenengan gambar niki, Mas? Itu aslinya itu cepet Mas aslinya. Oh kok Mas bukan Pak. Ora apa-apa ben nomo. Ya. Aslinya tuh cepet. Nggih. Aslinya 2 hari itu bisa. Ah. Cuma nih ya tak cicil gitu loh Pak. Oh dicicil alon-alon. Bahasanya campuran Pak. Mboten napa-napa. Niki murni ngangge pensil sedaya nggih. Pripun Pak? Niki ngangge pensil sedaya. Nggih, itu pakai pensil 2B sama pakai pensil warnanya pakai merek apa Pak? Nggih, mboten napa-napa aja. Nggih. Nggih. Pensil ning niki sae sangene jame nggih padha kula pas teng-tengen iki ya tengen. Jamu Bukesi nggih niki. Nadyan niki asine mati lho jame niki pas niki nggih. Nggih, oh nggih. Nggih, ning mboten napa-napa. Nggih. Ning kula kritik bareng, kritik. Nggih, monggo. Niki wajah sampun mirip, sampun sae, kostum sampun sae, pewarnaan, perpaduan warna juga sae. Ning nuwun saya umung siji, bokonge bojo kula gegeden nggih. Ben gemoy Pak. Alah, malah gemoy. Terima kasih. Tepuk tangan yang meriah untuk Mas Budi Pensil Kediri. Matur nuwun ya, Mas. Nggih. Ana, nggih. Kula tampi niki nggih. Nggih. Wis lemah teles Gusti Allah sing males. Nggih, mriki. Ya. Ya, Mbak Okfa iki ngono, Mbak. Ayo, nggih, mriku riyin. Terima kasih. Ya, nggih. Nggih, matur nuwun Mas Budi. Ayo, kuwi Piyai Tresno iki kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Bar iki arepe kru Madangkarai digambar kabeh kok, Nduk. Apa iya? Ya, pengrawit-pengrawit iki digambar kabeh ning diurutne saka sing apa penampilane rada beda karo kancane ngono. Ayo. Slendro ya, Nduk. Slendro sanga. Gandeng iki awake dhewe sowan mrene disengkuyung akeh para kadang-kadang bakul
sing ngubengi daleme Pak Ali Mas Ngudi, warung pojok nggih ngurmati Duojo Mas Klidik karo Mas Kluthuk munggah ana pepanggungan. Wah iya nggih. Monggo Cok diaturake warung pojok Mas Klidik Kluthuk. Yo berdiri. Dados. Mbak Lia, tunggal Mbak, itu Mbak. Sing cetha Mbak. Sekali lagi yuk. Ter. Hei. Oh. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mas Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Dalu Mas. Ah nggih. Mas Klidik sehat nggih? Pangestu panjenengan lumeber sedaya pandongaipun sedaya warga masyarakat, sedaya pinanggi bagas kewarasan Mas Cahya Kuntadi. Mboten lusak-lusuk to sowan wonten dalemipun Bapak Ali Mas Ngudi niki wau. Mboten, alhamdulillah desa niki desa sing kondang. Nggih. Desa sing gelem sedekah, desa sing gelem ewang-ewang. Tegese piye kuwi? Iso diarani desa tulung. Maknane? Lah nggih, desa sing gelem ewang-ewang, desa sing gelem sedekah. Mula iso dijenengke desa tulung. Enten desa sing ora tau lara teng mriki. Apa kuwi? Sugih waras. Enten. Enten desa teng mriki sing ora tau salah nggih enten. Apa kuwi? Desa bener. Oh iya. Wis ora tau salah. Desa sing dislimur. Apa? Nggih to? Ning panggah rame. Apa kuwi? Sambirejo. Oh iya. Kuwi dislimur rame terus niku. Iya. Mula ngriki kula apal banget wong riyen kula nderek ketoprake Mbah Samin ku suwi ya.
Mriki. Nggih ta? Nggih. Mbah Samin ketoprak mriki. Nggih ning Lah jenengan dangu teng mriki. Wah, suwe, Mas. Mula niki dalu dipun kanthi kalian beliau ingkang kinurmatan Bapak Ali Mas Sarimbit, Ibu Wiwi menika namung kapundhut wonten ing dalu menika saged lipur piyai wonten ing Ngamplok Tulung Mas Cahyo. Ngamplok piye? Jere kene wilayahmu gaplok. Lah nggih, suwi leh teng mriki akhire ngamplok ngoten lho. Piye iki adikmu piye gitu ngene iki? Gaplok Tulung ngoten lho. Gaplok Tulung Dusune Saradan. Gaplok, desane Tulung. Leres, Kecamatan Nggih. Saradan. Saradan. Mula alhamdulillah grapyak semanak masyarakatipun Mas Cahyo. Leres. Saya dipun berkahi piyai-piyai ingkang hebat, piyai-piyai ingkang berkualitas, piyai-piyai ingkang selalu menanamkan andapasor, selalu mendekat kepada masyarakat. Nggih. Mula ini yang menjadi satu catatan penting, catatan yang unggul untuk kota Madiun dan Kabupaten Madiun Nggih. yang selalu mengangkat harkat martabat masyarakat Madiun dan sekitarnya. Nggih, Tepuk tangan untuk amin. pejabat-pejabat ingkang rawuh, Mas. Nggih. Terus nggih saka pintere pepunden Nggih. kula Bapak Ali Mas Ngudi Serawung Siap, ngrangkani siap. piyai kathah Nggih. unduh-unduhanipun sak sampunipun kagungan kersa kaya dalu Nggih. menika Leres. ingkang kepareng rawuh kathah sanget tumplek-blek mangestoni dumateng Bapak Ali Mas Ngudi. Saestu Mas, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Mula alhamdulillah yang dadi pejabat senengi ngeten niki yang selalu mendekat dengan masyarakat, Mas. Nggih. Nggih to, Mas. Leres. Panjenengan dados pejabat pantes. Kok iso? Nggih, secara menapa nggih, ilmu dan intelektualitasnya itu bisa memposisioniskan diri di dalam masyarakat yang saat ini lagi booming-boomingipun seneng wonten kabudayan. Oh ngaten nggih. Nggih. Kula dadi pejabat iki seneng. Sampeyan seneng ora dadi pejabat? Gak, Loh, kok ora iki kepiye to? sebenarnya nanti dagelan. Dadi pejabat dikasih tempat yang istimewa. Ya, toh, Mas? Dihormati karo warga Nah, masyarakat. Kemana-kemana selalu dikawal. Nggih mboten. Sebenarnya nanti dagelan. Loh, kok penak dadi dagelan pripun? Metu iringane perahu layar aja dipleroki. Kowe tau tumon. Warung pojok. Warung pojok. Nggih. Jajal kowe dadi wali kota mudhun ke mobil. Terus langsung diiringi warung pojok jejeg cengalmu karo pengawale kowe. Ayo beda tempatnya Lah kalau iya. itu ngono lho. Jatahe dhewe-dhewe. Lah nggih, ning paling tidak Pak Ali ini nuwun sewu lho Mas. Nggih. Mengkolaborasikan dengan budaya tradisi dengan milenial Mas. Nah, Nggih. Nggih. Mula tradisinipun teng panjenengan Nggih. milenialnya di kalangan kula kalian Mas Jok Lutuk saya kasengkuyung para pesinden panjenengan. Nggih. Ingkang sepuh mapan panggenanipun nggih wonten kasepuhan. Nggih. Ingkang nem dipun lenggaken wonten ing tembang-tembang lari nem sak menika. Leres komplit anggenipun atur panglipur. Wingi dalu menika mriki nggih campur sari Mayangkara. Berbagai pintu budaya dipun gelar nggih Mas. Nggih dipun gelar, dipun rangkul, dipun tresnani kalih Pak Ali. Pak Ali niku piyayine pancen picaksana, Pak. Wicaksana nggih. Wicaksana saestu. Kula nembe ndugi mon nggih langsung dipun papaken no, Pak. Bapakne pripun? Wah iya pelatih. Papane apa ngadi ning ngisor wit pelem mburi ngono ta. Sampeyan ki mbok yo paling tidak ki ngunggulke beliaunya itu bagaimana. Lah piye arep liwat kene ya bek wong dadi mau ganggu Loh, kula ting wingking mburi. Iki sing diarani wong ora duweni jiwa idealis, Mas. Nggih. Gitu, Mas. Nggih. Yen wong medhit lumrahe, dhuwit ku rasa dingge ura-ura. Leres. Dilumpukke dhewe wae seneng karo keluargane wis cukup gitu. Ditabung, Tapi karena beliau Bapak Ali yang selalu memprioritaskan kebahagiaan untuk orang lain Nggih. dan mempunyai prinsip untuk berbagi kebahagiaan kepada orang lain, Nggih. mula seneng ora dingge dhewe. Iki nek diitung wis pirang puluh yuta, atusan Atusan yuta. Mas. bahkan. Nggih. Jajal. Ha iki nek cara kowe ndelik kowe. Nek lak Pak Ali tatak to, entek atusan yuta los. Somongane wong ditangkap wis mek ngono kuwi kowe iki. Iki wong sak grup lho kok Bukti ora. nyatane ya kaya ngono Iki kuwi. to, ya. Mas. Piyayi iki menawi peparing utawa Nah. sedekah Leres. kanthi ikhlas lahir batin ora lokak parandene malah saya kebak ngono Mas Kluthuk. Ora wutah saya Wutuh. utuh. Ora roboh sansaya bakoh. Ki lho. Ki lho. Wong polah mesti entuk Opah. opah. Gremat-gremet mesti iso ngliwet. Sing ngomong sapa? Tanggoku iki polahe kakek malah gendeng lek ngene.
Lah iki ya salah paham neh to, Ah, iya. Bos. Nggih. Ngono lho. Nggih. Iki Pak Ali iki ngentekke Ya raga. ya to. Roh aku. Golek Awake dhewe iki nikmat. suatu kebanggaan pada malam hari ini loh. Nggih. Suatu kebanggaan Mas Ayo. Kebanggaan pripun? Sing biasanya iki kita itu menghadap Bapak Wali angel, Nggih. menghadap Bapak Wakil DPR itu juga sulit. Bapak Ketua DPRD. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Bapak Wali Kota dan juga Bapak Wakil Wali Kota iki ya menghadap ke kita. Ini satu kebanggaan bagi saya bahwasanya ini Omongane kok kan dhuwuren ki kepiye to? Bapak itu karena beliaunya itu ya dinas. Nek arepe nemoni angel ya tetep manut prosedurnya. Manut Ayo. protokol. Manut protokolnya. lah iya. Omongane sampean pripun? Lah ya biasanya kan ada kan ngadep Pak Wali kan angel. Sulit Pak Maidi sulit. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Pak Maidi ini menghadap ke kita. Loh. Iki rong tau mangan botok peluru apa jan? Iya. Lah nek dindinggon ki bapak ki ya mirsani ke sini. Lah iya tapi kan saya berbicara realita toh gitu. Nggih. Ya ora? Iya. Menghadap ke kita ora? Ya menghadap ke Lah kita. iya, kok ngengkel kowe? Lho, neng dingko sik tak bilani klitik. Neng Nggih. dinggo neng ndi papan, piyayi iki mirsani wayang mesti madepe ya rene, Sing siapapun ngomong- itu. Sing ngomong sinten? Aku. Lah iki, ini justru malah menjadi referensi jenengan sebagai seniman. Kok iso? Kabeh menghadap ke sini. Ini yang bisa dinamakan jenengan itu kategori seniman sing sombong. Loh, kok iso sombong? Sing kono wae menghormati. Sing kono wae sing delok madhep rene, nyapa sampean kok madhep debok ra gelem madhep rono. Loh, dalange neng ngendi-ngendi wis dadi pakem, wis dadi aturan, wis dadi peranatan dan warga masyarakat sudah memahami mesti ngedep neng debok, ngedep neng kelir. Lah ngadep rono kesuwen engko bedane apa karo dagelan? Lho ngono kuwi. Turne sampean ki kok maido madhep debok. Nyun pangapunten, Gus. Ah. Nyawa. Uripmu karo debok kuwi sik aji debok lho. Lah kok iso? Debok kuwi saka godhonge ya guna. Betul. Saka wohe ya guna. Saka wite ya sik guna. Wiwit saka dhuwur lan ngesor kuwi migunani. Bener. Ayo. Hidup itu harus bisa seperti falsafahnya debok utawa wit gedang. Nggih. Semuanya ada maknanya dan ada gunanya. Ngono lho. Tapi ndep mbok delok iki filsafate elek lho. Nyapa? Debok sadurunge mati, ketukul tunase. Nggih. Mosok kowe arep nyuntuk debok, sadurunge mati kowe anakmu ting ndi-ndi nggon elek kowe. Lho. Ki cangkeme kok kono ki ngapa ta? Lho, iki filsafat lho. Ya filsafat iki nek diketok sik lak ya mati Tapi kok. lek kowe ngomong api-apian nang sewu lho, Jan. Piye? Kowe bandingne aku karo apa? Ah karo wit gedang no. Lho, kowe lek ngaruh walet saji walet, Mas. Kok saged? Walet ke nun sewu ilere lho. Kayak larang regane ke. Saon ke jutaan. Ayo, ilmu klumpukno. Sapa sing arepe nuku ilmu? Iki sampean ki tak aku dulur nih dulur Lho, tua. tapi kita ada argumen lho iki. Ya ora masalah. Lah yo, Ane nek perkara uripmu. Uripmu lho ya. napa? Karo tamu bengi ki sik aji tamu ibarat tamu ki tak ibaratke tawon. Iya. Kok iso? Oh iya no. Kok iso? Loh, tawon ke nun sewu tekane nggawa rejeki, lungane ninggal rejeki. Contone. Lho nggih no. Tekane deloken mesti ora diusir mergo ninggal rejeki, madu. Mula kowe karo tawon kalah. Kowe bening apa? Tawon Kowe karo macan saji macan kowe. kok saged. Reyok lho, kulite larang. Ndase kae. Nggih. Dajal ndasmu jepoten. Sapa? Sing arepe nuku ndas. Soswi kok omongane megelke to, Mas. Ha nek uripmu ya kalah kendel to, Mas. Kalau sapa? Ha nek trimo Mas Cahyo sampeane kalah kendel karo Jaran. Lho nyapa? Jaran ki leh kendel lho. Kok iso? Deloken ning alun-alun Madiun. Nyapa? To alun-alun Caruban kuwi. Piye? Jaran kuwi nggeret dokar, cikar mburine kae. Kuwi mripate ditutupi ora gawe kathok we roh dalan lho. Jajal kowe matamu tak tutupi ra kathokan ngerti kowe. Lho, kok aja kakek nenek sur mak pok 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 pok. Apa kuwi? Lah, kuwi jarane jigar. Bangsane. Oh, iya, Bang. Ngono kuwi kok. Nggih. Tau, Pak? Bila patut minangka tepo Nggih. tulodo kaya Bapak Nah. Ali Mas Ngudi Ini kuwi lho, lho. Pak. Sampeyan Sampeyan kaya ngopo lan kepiye awake dhewe selaku seniman Oh. tanpa ada pengayoman saka piyayi-piyayi kaya Pak Ali Mas Ora, Ngudi nggih. mokal awake dhewe iso tampil. Mula Mula- ya bener Mas Kritik wau. Nggih. Ya kudu memberi apa kuwi semacam doa yang terbaik untuk Bapak Ali lan uga untuk temanten kekalih. Pak Edukasi Ali- itu kan penting. Pak Ali ini pejabat yang bermasyarakat. Apalagi mantunya itu berangkat Nyatane dari bangun Polri. omah ke ora megah ra, Pak. Iya iya iya. Biasanya pejabat ki bangun rumah kan megah. Iya. Nyatane Pak Ali ki bangun rumah ya sederhana. Sederhana iso? ya. Paralone kayak jobong ini lah Pak Ali ki lah kilo sewu. Loh. Ini menunjukkan bahwasanya daleme Eh. Pak Ali menika Endi to? iki. Lha iki omahe sapa iki lho? Pak Ali.
Pak Ali ki daleme ngarep kuwi lho. Terus iki to. Lah nyapa kok paralon kayak njaba ki? Biyen ki ning kene rakasan wis pindah rono. Iki yo mleset iki. Weng Ngono kono lho tandha tandane seniman ki nuwun sewu yen kurang beretika utawa kebak tata krama ngono kuwi. Wong genak dhewe sowan ning daleme Pak Ali to. iki nek bocah iki dituntut secara undang-undang. Iso. lho. Kamangka mantune Pak Ali ki Polri. Nggih. Keluarga besar dari Polri. Pangate Briptu. apa? Loh, Briptu. Briptu. Lah, lha sik kalah karo maratuaku lho. Piye kuwi? AKBP bos. AKBP. Anggota Ketoprak Budi Pertiwi. Iki yo anu kok omonganmu ki ora ngepenake ngono lho. Iki nek nganti rumus undang-undang, Mas. Kowe nganti dilaporke tindakan yang tidak menyenangkan. Kowe kena pasal 310 lho kowe. Oh, iya toh ya. Loh, lah kepiye to kowe iki? Nggih. Lah nek nganti kowe ngene iki padha karo pelecehan, kena pasal meneh kowe. Iya. Apa kuwi? Loh, nggih Mas. Iso kena pasal 281 kowe. Eling ya. Loh, lah aku ki nek perkara pasal tak sinaoni to, Bos. Mangsamu. Lho kowe lek ngantek menteleng karo aku ini ya, kowe kena pasal kowe. Pasal 521 kowe. pasal kuwi? apa? Pakan pitik. Sekolahe ning ndi ta ki jane iki? Ora pas belas. Pangapunten Gus. Inggih. Menika lah momentum yang sangat membahagiakan. Nggih, Pak. Leres. Dari kalangan budayawan, dari kalangan para piyai ulama sedayanipun lak lenggah. Bagaimana kita bisa menyampaikan secara edukasi kepada masyarakat ini tontonan yang positif. Nggih, ngoten lho, Pak. Leres. Iki lho. Ngoten, Dadi ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat ki kepiye? Ya sapa lah pokoke penting. Bapak Ali itu bagaimana sedekahnya? Ya jos lah, jos. Jos piye? Sapi. Apik piye lambemu ora cengengesan? Ora lho iki. Iki ditanggap ora cengengesan. Awake dhewe iki nyambut gawe. Sing aran idolan sapa ya? Mas Cahyo ki wis memperjuangkan sampeyan. Oh, sapa to Mas sing ngancani panjenengan Mas Klidi Kluthuk mawon? Loh, ini karena pembelaan beliau itu pengen ben Mula iso- saiso-iso kudune menjaga nama baik. Wis diperjuangke sowan mrene ngono. Asine ora merjuangke. Pripun? Mergo sing prei dina iki mek kowe karo aku tok. Ning dinding nggon kuwi ya kabeh kuwi ana aktivitase ngono lho. Manten mon nun sewu. Manten, Pak. Iki nyapa kok sebabe diwenehi swasana sing katon peteng. Peteng. Lah iki kudu digoleki. Ayo apa? Lho, sampeyan kuwi lho. Lah ya aku. Lah iya. Omong sing tuwek sampeyan kok iso. Omong apa? Lho, Betul. nyapa kok sebabe iki dias sing suasanane kaya ngangge ireng-ireng ngene iki. Ireng ki insyaallah temanten kekarone insyaallah bakal langgeng dadi temanten kekarone urip dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah dan ngantek kaken-kaken lan ninen-ninen. Masya Allah, ya ampun rupane kaya kapsul kok iso kaya ngene nek omong. Ya ampun, ya Aku ampun. lek untuk pinterku iso aku. Ya coba. Oke nek ngono aja pindah. Oke. Mergo aku ora pati roh iki. Nggih. Nah, manten nuwun pangapunten. Sak sampunipun dipun panggihaken lak ngajeng kapapak wontenipun janur to, Mas. Nggih. Akeh ana sasmitane utawa ana artine apa ya? Janur ki saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Weluh. Jaan ki pelaku nur ki cahya ki pepadang. Dadi temanten kekalon iki leh pepadanging jagat insyaallah apa sing dijangkah dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masa niki lho Mas, jenengane pripun? Niki nek kadung pinter. Niki cara encer, Pak. Saking encere ndledek kok kuping lho iki. Ah kuwi kenceren, Bos. Kuwi mau janur. Nggih. Terus? Lah januripun lak mesti kaapit kalian Manggala Yuda, kalian Domas. Leres. Ah Mindo Ratu Swengi Raja Sedina. Iya. Lah kuwi pampriye apa kok manten mesti ditemokke? Ah, ya. Njur mesti balang-balangan suruh. Mergo lek balang-balang bataku mrempul mungkin. Suruh kuwi. Manane suruh ki lho. Suruh. Ayo, apa kuwi? Gak aku. Panjenengan mendel mawon, Gus. Nggih. Ayo. Suruh ki ayo. Kesusu sak kepengin weruh. Nah, kuwi lho. Temanten lanang pengen weruh temanten putri, semono uga temanten putri selak kepengin weruh temanten kakung. Tegese biasanya ketemu dalam keadaan normal, dalam keadaan ora dandan, ning kaget piye to temanten wedok ki yen dandan utawa rias ayune kaya ngopo. Lho, widodari kaya tumurun saka ing Ngijwantah. Iki to, Pak. Kleru sing bener widodari mudhun saka kahyangan wis Nah, jawantah. ojo wantah iki Ayo. kepiye Wis pokoke kono lah pokoke. Nah, panggihipun temanten Nggih. ing samangke Nah, lak nyautuk jan. balang-balangan suruh. Ayo wis ki lho. Lajeng Ayo. wonten adicara pidaan dok.
Leres. Nek kudu ngerti apa to sasmitane kok temanten kakung kudu midak endok. Mergo lek ngidek cengelmu iku mesti tile-tile. Midak endok iki dimirengke karo Mas Ngidek Manten. ndok menika filosofine pecah. Kudu sampai pecah. Tegese kudu pecah pikirane temanten kakung, lan uga kudu pecah pemikirannya temanten putri. Wong lanang sebagai presiden rumah tangga harus bertanggung jawab golek pangupaya jiwa tinggo nguripi keluarga. Sing wedok ya kudu pecah pikirane sebagai ibu rumah tangga mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Ya ampun kaya ngene iki lambe kok iso apik kaya ngene. Omong kok iso cepet cak-cek iki jane pangananmu apa? Kok iso apik kaya ngene. Tanganmu pusing. Ayo ning berita ya bareng kok iso. Wontenipun pidaan Dok. Nggih. Lajeng kasambung wonten ing adicara Wijikan Tirtawening. Nah, Ngopo manten kok putri diwijiki mijiki. Banyu suci iki ngopo? Mergo lek diisi banyu aki sikile glodok iki. Weh iki sing apik no lho, ular-ular. Suci. Kaya mumut lho aku. Kudu cak-cak. Kesuci kesucian, Pak. Nah. Kesucian ki paribasane rupane putih sebagai temanten berdua itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Weh. Kalau kita sudah hidup berumah tangga, kita harus menutup lembaran yang lama dan membuka lembaran yang baru. Yang dahulu adalah kenangan, sekarang adalah tumpan dan besok adalah jawaban. Masya Luar Allah, biasa. kaya Tepuk ngene tangan iki teman lho, kula ya elok. Lagi ketok lagi metu hebate iki. Ing samangke panggihipun temanten wonten ing adicara Wijik Tirtawening lajeng kadheraken lenggah wonten ing damparing keprabon ingkang saged kasebat nggih menika kuwade. Kuwade menika saka tembung kuwato nyogo barang sing gedhe. Yen temanten kekarone sudah hidup berumah tangga, yen nenek perkara wae, dinamika kehidupan kudu perkara gedhe wae. Perkara gedhe ayo dicilikke, perkara cilik ayo diilangi. Kita harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Lenggahipun wonten kuwade dipun apit kalian kembar mayang. Kembar mayang kalau kita sudah hidup berumah tangga kebahagiaan sudah ketemu. Kembar mayang ojo lali madhep manembah nindake sembayang manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Subhanahu wa taala. Astagfirullah ya Allah. Ngawur kene iki tuwek. Biyen mondokmu ning ndi to, Mas? Loh. Ora Ning mon nang ndi mondokmu? ora mondok. Mbok mondok ngono nyapa to? Kawedi aku banyalan ngono kuwi. Kembar mayangipun lak wonten janur. Nggih. Janur kabentuk wontenipun kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong lanang ya kudu ngaku lepat, wong wedok ya kudu ngaku lepat. Sebagai manusia hidup di dunia itu lebih baik meminta maaf daripada memaafkan. Loh, sak wontenipun kupat lajeng kasusul kawontenipun awujud nggih menika keris. Keris ki bentuke menggak-menggok teman kekarone kalau hidup berumah tangga aja sampai kaget karo lika-liku kehidupan rumah tangga. Loh, Nggih. wontenipun keris kupat lajeng kasusul wontenipun lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Ada aib, ada rahasia rumah tangga. Ojo dibuka kanthi biar-biaran. Biasane lek perkara wae iku dadi status WA. Yen iso dadi rumah tangga, yen iso perkara wae kudu duduk berduaan, harus kita berembuk bersamaan. Musyawarah. Mencapai mufakat. Loh, Wah, wontenipun kupat lepet lan keris, Nggih. januripun dipun bentuk kadya manuk. Kuwi dudune yen temanten lanang duwe manuk. Weh, Iki omonganmu sing keri iki lho aku sing ra setuju iki. Neng ndi-ndi kon ki nek Ngarep mau wis apik. Lah iya to. Nggih. Ngono lho. Tegese manuk ki filosofi, Pak. Oh, ngono. Manuke sadurunge ngendhok, kuwi Nggih. mesti golek susuh. Dadi insyaallah beliau temanten kakung, kuwi akan bertanggung jawab sebagai presiden rumah tangga, akan memuliakan dan akan membahagiakan temanten putri untuk kedepannya. Masya Allah. Berarti ya. Loh iya lho. Oh ngono ya. Golek pangupaya jiwa, temanten lanang tanggung jawab. Berarti harus saling Loh komunikasi. iya lho. Nggih. Anakku lho, Pak. piye? Bribtu kan, Pak Sinta. Nggih, Nggih, Bribtu. menika mantan Mas kakung. Bribtu Thomas. Mas Thomas. Thomas. Nggih. Iki ora ados saka dinesane mung ngene. Dinesnya di Madiun Kota Polres. Sami, Pak. Anak kula niku teng Polsek Saradan. Loh. Elok, putrane jenengan nggih polisi. Nyopet kecekel dek wingi, nyopet kecekel. Kuwi jenenge nek nyopet ki paling tidak kan ya pencurian. Kuwi Lah, iya. 363 atau 362. Iya. Ngono lho. Paling tidak ki ya duwe pangkat, ngono. Ya letkol. Letnan Kolonel. Kelet neng kol kernet. Aku ki kok gumun to, Mas. Piye? Ngomong kali panjenengan ki sekeca lho. Terus ya nyambung. Nyambung Nek ngomong karo kepenak. sampean ki kok jan- wah. Kula tak nuturi Mas nggih. Nggih. Mas saya nggih. Nggih, nuturi sinten? Manten lho. Mbah. Nata awakmu dhewe angel nuturi Loh. manten. Nyapa to sampean ya? Ora kuwi takon. Tekon iki sangel pisan, iman-iman lek mikir. Wah, iki kemplelet. Rupamu ya super tetra ngono kok iso
Mas Cahyo itu secara listening skill dalam pemikirannya itu hebat loh. Ini paling tidak sarjana S pinten Mas? S buah. S2 loh. Hebat tuh bidangnya apa? Kalau kita itu bertempat utawa dalam rangka pernikahan, ya kita harus menguasai utawa berpengalaman dalam hidup rumah tangga. Nggih. Ngono lho, Bos. Iki perkara iki rumah tangga lho. Manten iki kudu bisa nuturi temanten dan sesuai dengan apa yang kita lakukan, pengalaman dhewe. Jarkoni lho. Iya lho, Ngajari ya kudu iso tak nglakoni. lakoni. Yo, Kenyeh. iki galah Mas. Aku gumun kok. Pangkat oleh dhuwur, Terus tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki nun sewu. Nggih, nggih. Aku ki rabi karo bojoku ki 14 tahun Masya Allah. dan tidak pernah ada apa jenenge ki? Gejolak. Gejolak rumah tangga nggak Konflik nggak pernah? Nggak pernah. Weh, berarti ayam tentrem ya? Ora. Lah kenapa? Lah aku dia bojoku kok. Tak kira ki nek ayam ngono. Kowe dirungokne tenanan piye le nuturi temanten? Ayo. Etel, Pak. Iki rungokno iki. Nggih, nggih. Rungokno. Nggih. Kanggo kabeh iki. Ya ning nyawangi ning aku ora nemen. Sebetulnya rumah tangga itu biasanya Pak, Iya, itu iya. 1 tahun, 2 tahun, Terus? itu biasanya konflik rumah tangga itu pasti akan terjadi. Betul. Karena apa? Kita baru-baru menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Bener. Sing biasanya bujang, sing biasanya perawan dolan ning dindingkon dhewe, sing lanang dolan ning nggon dhewe. Tapi lek hidup rumah tangga kudu wong loro. Sing biasanya duit dienggo jajan dhewe, lek hidup rumah tangga urip dienggo wong loro. Kuwi iso diarani cara pepatah mengatakan di mana apa kayak bumi Bumi dipijak, dipijak, di situ langit kita junjung. Apa kuat kowe? Loh. Piye to ki? Peribahasa, Pas peribahasa. ning dindingkon panggon ki adikku bisa bermasyarakat. Nah, ngono ngene lho. ku. Kuncine sitok, Pak. Pripun? Yang pengen urip keluarga itu harmonis. Kula mbiyen setahun niku geger lamun. Weh. Setahun setengah geger, tapi kula geger kula tidak secara fisik. Terus? Kula wis geger ngoten nggih, ketoke ndak cocok kula minggat. Loh. Malah mbok tinggal Tak lunga tinggal lunga. untuk merefresh suasana. Menetralkan suasana. Oh, Meredam. Meredam. Bener bener bener. Ternyata kula golek iki apa to? Kuncine geger ki apa to? Oh. Karena wong lanang ki nyun sewu. Wong lanang ki ora iso ngempet yen lagi seneng-senenge karo wong wedok. Oh, dadi geger ki nggo kunci ya? Iya. Kunci te nggo nyolong motormu kuwi. Piye to lah sampean ngangon? Tegese ki rumus. Rumus. Wong lanang kuwi lek tresno karo wong wedok ki biasanya selalu diungkapkan. Ning lek wong wedok ki lek tresno karo wong lanang itu tidak diungkapkan. Masya Allah. Ki terus terang. Lah wong lanang ki biasanya sering seneng ngomong, Pak. Aku kangen karo kowe, Nduk. Nggih, nggih. Kowe neng ndi? Iya, ngerayu. Ngerayu. Biasanya justru malah komunikasi itu yang menjadi awal mula menimbulkan permasalahan. Kesalahpahaman. Kesalahpahaman. Ini kunci, Pak. Jadi kula meling karo teman kekaro iki. Oleh mantenan, yen sampean pengen rukun, iki yen iso, jangan sampai berkomunikasi. Kowe iso dibedil cengelmu lho kowe. Lah wong Pak Ali ki mantu ki pamre ben putrane ana kancane kok. Wis to, wing golek kakean omong-omongan, wong wedok ki sok kala omongane luwih oke saka wong lanang. Wis sok kala ngeling-eling ngudal-ngudal perkara mbiyen, akhire ora omong-omongan, akhire omongan saya oke, akhire permasalahan itu timbul. Berarti sampean karo bojone ya ora mau Kula omongan. ora omongan, Pak. Akhirnya tentrem. Tentrem Kok iso ora mau omongan? dengan bahasa isyarat, dengan bahasa tubuh. Oh, nggih. Mergo sosok ana kae to peribahasa mulutmu adalah harimaumu. Nah, kene niku Oh, sing iya. kula maksud, Pak. Ngoten lho. Bahasa tubuh piye pamane? Pemain apa? Mangan, njaluk mangan. Mangan kowe. kula langsung nyeluk bojo kula, Pak. Ngantek sakniki nih. Heeh. Ngomong kowe bojoku. Mah gila aku. Upama dik, Oh, upama. pamah Ayo, to. ngono. Tak kira nek aku bojomu ta gila. Lah bojoku itu apa ya kolu bojoku ya. Bojoku. Nggih. Aku mek nyeluk nek. Weh, mosok gak pakai nama? Wis gak nyeluk aku. Weh, bojomu ya krungu to? Krungu. Loh, kupinge wis enek? Telu sik meneng kene sitok ya. Kayak bete. Ya. Nyeluk kula nggih ngoten, Mas. Nggih, Mas saya. nggih. Terus iya ngene. Ya. Satu terus. Terus aku langsung Apa itu? mangan. Oh, sudah paham. Bojoku langsung semritil ning pawon, njukuk sego, njukuk jangan, njukuk lawuh, cepat ning meja, Pak. Semritil mlaku. Ngesot. Nggih to kowe iki. Kamu bojoke budeng kuwi. Lah iya semritil. Ya mlaku lho, kodrok. Oh, ayo nesunan ki ngopo to kok iso? Njaluk ngombe pamane. Ngombe iki kula nyeluk biasa Mas Cahyo. Ya mek. Weh, moro meneh. Wis langsung. Ini sudah tahu Tahu. bahwa ini menunjukkan apa? Minum. Oh, ini loh, Mas. Elah, Bahasa elah, isyarat elah. aja paham. Penting, Pak niku. Ngono ora tau geger. Ora tau Tentrem, geger sampai saat ini. tentrem. Nggih, nggih. Adus. Atus ya mek. Aku mek ngene tok. Loh, Bojoku langsung semritin gondok banyu.
terus banyune umup, langsung sokne aku. Pas sama aku pitik. banyune umup dicampur. Jedeng, Gendeng aja nih iki. Nggih. Gendeng. Mandi ngene ya. Iya ngene iki Aden. Dadi kula ngoten niku Mas Cahyo. Nggih. Sik saiki aku takon nek Nggih. singkas ya. Napa? Wong omah-omah kan supaya harmonis dan bisa menurunkan anak, Nggih. pasti kan berhubungan badan. Nun Betul. sewu. Nggih. Isarate berhubungan badan iki piye? Lek mangan. Ngono. Lek mangan kuwi mek ngeten. Ha. Ngeten. Ha. Nggih ta? Lek ngombe? Ngeten ngombe. Heeh. Nek nyepake baju seragam. Baju aku mek ngene tok. Oh, paham kalau ini Paham. seragam. Iya, iya. Langsung semrindil. Secara biologis. Loh, Secara biologis. Apa iki? Ki nek umpama malam Jumat kae lak mesti mateni Ya, kaya setan bengi iki ngene iki, ya. Ki kepiye lehmu sasmitamu syaratmu karo bojo? Lek jongkasan aku ngene. Oh iya iya. Ya jungkasan Ya, ini. ngene. Nek kepengin kumpul karo bojo ki lho. Lek mangan ngene aku ngene. Kok mulek wae to ki? Lek berhubungan badan ngono lho Mas Kluduk. Apa kuwi? Sasmitane piye? Isarate piye? Oh iya. Nyapa dadak mbok jelaske iki lho kok. Ya nyeluk bojoku lho. Yo anak ana Ya enek. Syaratnya ana ya? Enek, lho. Piye piye? Terus Set langsung kowe moro ta. Iya. Sing Mara. rada rene to, rada Rene rene. to. Nggih, Mas. Terus Ngene ta. Karo guyaku sik. iya. Nah, nek mangan lak ngene. Ya, ngene. Nek ngombe lak ngene. Ngene. Lah saiki nek Ayo. kepengin Ya ya kepiye? nyeluk ngene ta. Pertama sik. Nggih. Ngene sik. Anu, apa ki jenenge dari awal dulu ya? Ya Iya. udah. Ngene iki. Bojomu yo nyaut. Nyaut ngene. Ngene ya. Oh, iya. Iki kodene lho. Kodene ngene. Kedep mata. Ya ngene iki nyapa lho. Ngene iki nyapa? Aku nyun cipokan ngene. Main mata, main mata. Iya iya, pirang jam? Ya petang jam lah. Terus yang terakhir langsung. Terus ndo. Apa kuwi? Lah kok ngene iki ngopo ki? Maksudnya iki anake wae ganti pampers. Bleset. Tak golekne kanca Mas Siap, Kritik. siap, siap. Coba kaya apa Mbak biar kita ayo main jumeneng ya. Cublak suweng yo berpacu dalam melodi. Ya yuk. Pak Hut. Delong, ayo Mas Nopal. Oh, lah iki ketoke Sapa dhewe, Pak? bocah iki ketoke meneng ya ngosek to. Weh. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pentil, nggak taunya pensil. Waktuku tolol aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol ku kira botol, nggak taunya pistol. Matur nuwun. Seenak-enak. Tumak piye jajal terus lho. Waktuku gabut aku nggak tahu yang imut-imut. Terus Ku cabut ku kira rambut, nggak taunya Marmut. janggut. Oh tak kira marmut. Wes entek Pak, wis entek. entek. Jajal terusno. Bisa apa ora? Kak. Loh, terusno. Terus piye? Atiku seneng bengi iki ditimbali Pak Ali. Ya. Terus iki lho, Duk. Wis diomah-omahi karo adimu barang kok. Ayo. Atiku seneng bengi iki timbali Pak Ali. Insya Allah bisa ngangkat ekonomi. Nadamu ora pas iki piye to? Ayo dipaske larasin. Pas gimana? Nah, yo. Saged kula maling dumateng temanten anyar. Yo. Tak dongakne ngantek besok ora bakal bubar. Yen wis wong loro atine kudu kuat lan sabar. Ya. Ayo. Loh. Arki yo ar ngono, ayo. Manten loro kudu Elo. saban bengi sregep ikhtiar. Wah iya.
ora lali nyeneng waregane nanggap wayang. Ya. Ayo. Ang. Ang. Nini nunane. Ninunano. Lulu nono. Tak kepro dirungokne apik-apik kok. Digoleki kaya iki mau lak iso gawe to. Purwakanti Dwilingga Salinukara. Leres. Tak yo ngelu kocok iki. Dagelan ki improvisasi. Ayo. Ayo, kita. Ora lali Nah. Bapak Ali nanggap wayang. Ang. Wayang iki menyenangkan semua orang. Insya Allah rezekine ra arang-arang. Tapi welengku kabeh wae sregep sembahyang. Ana dalang bengi iki kicaya kun tadi. Orangnya ganteng, memang baik sekali. Dan tidak lupa hadirnya Sinden Sukesi. Memang ini Kae lho. Nah. Mripate iki lho. Pati hujan. Sukesi ku ya mbok dudeng sing kena stunting. Kae. Dan juga hadir Sindan kita Ibu Sukesi. ini dulu memang sinden jambaan hati. Yen jejer kowe yen ditelok pancen serasi. Ngerti yang ngono aku tahu gandeng ya 5 sasi. Apa kowe rawati yen diseneni cahya kuntati? Akon moro rene cecek rene bakal tak antemi. Yen arep ngantemi apa kowe pancen wani. Ora. Loh, Kowe arek kok. Basa terakhir ora ya ora kepenak. Ora wani ora disakne. Samu. Ngono, Pak Maidi lenggah. Betul Pak Maidi ya, makasih Pak. Oh, beliaunya lenggah lagi ini alhamdulillah. Pak Wali Kota asmane Bapak Maidi. Alhamdulillah Bapak Maidi memimpin lagi. Lan aja lali cedhek karo warga sakniki. Iki. Ayo. Ayo kae lho Bapak lho. Ayo. Ayo piye iki? Rambo. Golek pangan dhewe no iki. Golek selamat aku. Tak dongakne Bapak Maidi akeh rezeki. Yen ora kleru beliau lenggah dadi wali kota. Memang wali kota itu memang dambaan warga. Semuanya sini ikut-ikut sama berdoa. Insya Allah kota Madiun bakal sejahtera. Sejahtera ke depan bisa terarah. Iya lo. Apa tuh? Terarah lo, jajal do. Ayo. Rezekine insya Allah berkah barokah. Iso lo jajal iso. Ayo dok terus no. Allahumma sholli wa sallim ala Bareng. Sayyidina wa maulana Muhammad. Satu lagi. Pertama bismillahi sholatan daimatan bidawami mulki lagi. Iyalah. apik tenan Ngono bergas. tadi seneng.
tepangaken. Wes. Kowe kok tak terusne ya dawa lho kok iso. Anu Nduk, sapa Dalam. ki? Bir. Bir kita. Dalam. Ini paling tidak komposisi seperti ini ya menyetarakan. Iya. Sampeyan cah nom ya kudu piye lapisan anak muda sekarang ya. Iya, Gen Z sekarang. Gen Z. Gen Z. Tembangipun ngagem Bawi. Bawi ya. Oh. Nggih. Bir. Kagem mempelai gandeng suasananipun menika lak pernikahan. Ayo dibawani dandang gula apa-apa ngono Mbak Birgita. Coba nggih. Nggih, nderek dedonga nggih Pak Dalang. Nggih. Aku jane iki ya ndongakne iki ya wedi lho Pak. Rapi dong. Urung. Aduh. Gak itu. Rapi aja dongakne. Oh ngono. Iya, enggak boleh. Lah nyapa Mas? Lho aja, mergo kan pengalaman tuh penting. Lho, ngono. Aja dongakne. Kowe rapi ya? Dereng. Kowe iki mosok ora iso Pengen rapi. Pengen. Golek wong lanang sing setia. Heeh, pengen. Golek wong elek. Loh, kok malah wong ya mah aku cantik-cantik kaya ngene karo wong elek. Golek wong ganteng biasanya dilirik tong kanca-kancamu akhirnya bojomu selingkuh. Ngono ya Mas. Lek wong elek aman kaya aku. Bojoku ya ayu, kulo elek. Terus? Dan alhamdulillah setia saya. awakmu setia. Oh, setia. Setia. Tapi bojoku gak setia. Waduh. Sampeyan ki kudune ngerti bagaimana untuk melihat karakter seorang wanita. Leres. Saya yen dadi sinden kok dadak mbok tekoki wis duwe bojo. Ketok. Angger kok wedok gelungan gawe cunduk mentul siji ngene iki. Ya. Berarti itu masih masa dalam Pacaran. masa-masa pacaran. Mergo cunduk mentule siji tur nang endi tengen ta we? Nggih. Tak kanan. Nek cunduk mentule niki dua, berarti ini sudah melangkah ke jenjang pernikahan. Pernikahan. Tunangan. Nek cunduk mentule kuwi tiga, berarti menuju ke jenjang Nah. pernikahan. Ning lek ketemu sinden kene murat marit, kae cunduk mentule. Lah apa itu wi? Sinden bar konangan, ngono ya. Konangannya. Ngene wae Mbak Birgita, supaya donga ingkang terbaik untuk mempelai berdua ngaturake lelagon yang kekinian lestari. Coba men lestari anggenipun bebrayan temanten kekalih. Aku iki kapok nyanyi lestari Pak, tenan. Yo ganti. Lek lestari ndak gelem gantine sumber kencana. Sampeyan Ya lestari. sampeyan ki nderekke Mas Cahyo ki priyayine ki halus. Iya. Mbok prabawanmu ki sing halus ora kaya kernet bis ngono kuwi. Gak iso Mas. Ayo karakter seorang wanita itu piye ben lembah mana iso halus ngono. Piye carane? Lagak lagiane iki kepenak. Nah, Nggih. polahmu malah kaya manol pasar Medion. Ya ngono. Piye to Mas? Halus. Sungdalu. Nah, Sugeng dalu Mas. Oh, sugeng dalu Bapak Ibu para rawuh. Lho, sikilmu jeber. ora jeber mlakune pekempal kok iso mlayu kok iso. Ora. Monggo dipun Panas aturaken apa, Gus? nggih. Pelok nggih. Lestari langsung kemawon. Yuk dados. Mas Cahyo pun tadi. Yap. Berkah barokah untuk Bobo Ali Mas
biasa nggih. Kene iki lho, Jan. Sik ngene Mas Klitik karo Mas Gluduk nggih. Dawuh. Gandeng panjenengan ki asline merangkaknya babatnya mula bukane lak saka seniman ketoprak. Nggih. Tur jenengan mau nyeritake ngriki enten ketoprak napa? Apa ya kelali kula. Pemimpinnya sinten Pak sinten? Sampeyan nek mboten salah riyen. Nggih to. Oh Mbah Sarimin. Nah, dasare angger sak panggung kalih kula wis suwe ora fragmen ketoprakan. Nggih, nggih. Mula nggih nglipur warga masyarakat Gaplok mriki, Nggih. ayo diaturake fragmen ketoprakan. Ayo ngono kuwi. Ambok wong wingi wau dalu campur sari niki wayang. Ambok benjing dalu timbang dibongkar nggih ketoprakan ae. Ora usah iki nggih pancingan sik, Oh, sapa ngerti golek perangsang, tertarik perangsang. bersih desa ning kene tulung kene terus ketoprakan ngono ya to. Perangsang to, perangsang. Nggih, Nggih, nggih. nggih. Siap-siap. Anu mawon nggih. Nek mawi nun sewu. Menawi wonten ing Bojonegoro nak wonten Malawapati. Leres. Angling Darma. Nggih. Lajeng menapa wonten Madiun lak wonten napa menika Retna Dumilah. Nggih. Lajeng wonten Ponorogo lak Suminten Edan. Leres. Terus digolekke saka Pati niku enten Roro Mendut. Dige jukuk laket mawon anu bayi lahir dalam gentong. Ki apa to kok iso? Bayi lahir gentong. Anu wae jiko Banyuwangi wae ya, Mas. Oh, Minas Penak. Jino. Nggih Katresnan. Katresnan, nggih. Anu Mas Lutuk kentonganipun dicepeng. Dalem. Kentongan kuwi kok saya tuweh saya budak ki ngopo to? Ora dipreksake ngono. Gayane nggih jam abang kulite ireng malah kok madu mangsa. Jam ki sing lumprah ngono rupane ireng karo kulite padha. Ilang nggih jame anakku iki. Bangsane mbok sing serasi ngono lho, macak ki ora Lah iya. nomi nyapu. Jenengan minak singgo. Lah, Sampeyan ki ya perkemi kan. Loh, lah piye Banyuwangi? Banyuwangi nggih Sida Paksa Wiratmaya. Oh, alah nggih. Nggih. Kanjeng Rama niku Mbah Haji Sukron Suwondo nggih. ora paham. lho, kok iso. Ora paham. Saya tak kok iso Sida Paksa kok karo Wiratmaya ya apa to? Lah, Wiratmaya lak ya anu to. Sri Huning kuwi. Lah nggih kula critakne Wiratmaya gandengane Sri Huning. Oh, ngono. Sida Paksa kali Sri Tanjung. Nah, Ha nek nggih. niki kaya Serigala. Heeh. Ayo. Nggih. Sukodono berarti. Oh, Sukodono. Oh iya, nggih. Kula ngapil Ibu Sukodono. Waranggono setunggal. Pak. Boleh Mbak Dian Munasirah sing asli saka Medion boleh. Nggih. Oh, Musyawarah. Nggih. Nggih. Sapa, Mbak? Mbak Nggih. Dian Musyawarah. Musyawarah. Dian Samirah. Oke, siap-siap apik. Nyenengke lho iki. Munasirah. Ayo, nggih. Niki magister seni lho iki. Iki nek sambele bawang sok ilengo. Lawe iki kaya greh petek kae enake ramum. Sambele anget nika Mas ngono. Ya ngene Nggih. iki, cilik ning nyenengke tipis. Nggih. Niku dadi Sri Tanjung. Oh, niki. Nggih. Oke, siap. Nggih. Jomeri lho. Rol Sida Paksa. Rol Sida Paksa. idumu. Ayo, Ayo kentongane, ayo. Iso ngentongi ora? Bisa kentong indasmu mah iku. Aja nesu to Wah iya kowe takoni iki ya. jan ora gampang nesu. Kene iki elek-elek ngene sisa budaya ngawon. Ah, iya. Bagian ngelek. Kowe dadi macane kewirangan kok iso. Lah kok iso kewirangan Ora Mas? kewirangan piye? Katok suwe kok. Lah kok pas weh, penontonnya muni kae. Lho macane ndoke gedhi. Lanang kan dek. Ora ngangge lanang sik lho pilih. Langsung sendoke gede. Lanang lek bagi yo. Ayo duduk. Nyapa to sik urung ngelentek. Sing jajal ketokane muni bola kaya. Kowe ora tau tanggapan rancang. Bener. Aja nyeneni pradonggane Mas Cahyo to kok mangsamu kentongamu kepenak, sing Lah, ngiringi iya. kepenak. Dek Kenang kudu- musyawarah, Kenang kudu tuk-tuk. Nggih. Dek Dian ya. Nggih. Kene jajal kuwi kotak. Liyane. Aduh. Ki apa to kok iso dadak gawe sikil bareng. Nah, Nah, niki toprak sethik to. nggih monggo. Diajeng Sultan. Inggih Kakang Mas Sida ora.
Sik bos. Sik. Iki kudu briefing dhisik, kayak penuangan dhisik. Ning dinding nggon ki sida paksa kok sida apa ora kupingmu amandel. Maksudnya sudah dipaksa apa ora? Wah, bleset ki contonge. Kita ayo pekok iki. Sida cerita. paksa kok sida apa ora. Kowe iki dadi mbok Patih, garwane Raden Patih sida paksa. Paksa. Nggih. Ana kapi dalem ana Iso ayo kopokan. Kuwi sutradarane kereng men iki sapa lho kuwi ora. Lho, Ketoke patene sampean kok, Mas. mah aku di bojoke. lho. Sida paksa karo si Tanjung gek si Tanjung iki kok. Ciklik kok. Lah golekmu Aku sapa? sing gemoy. Waduh. Lah gemoh iki kok nek begitu ndodok ora rekoso kowe. Nyapur rasa. Gagak, Pak. Yo, kentongane. Sida paksa yan. Ayo. Kang Mas Sido Paksa. Suaramu nggih tenggorokan. Kang Mas Sido Paksa. Nah, ketoprak iki nggo swara kene, Nduk. Aja swara asli. Kan masih paksa. Ya, betul ya. Mas. Nah, contohnya sik, Duk. Sik, mikir dulu. Minggir sik. Gelungan iso di Tak contone malah. Lah wong kok begegek kene ngono. Iki tak contone sing. Lho. Masa ya langsung mbok kokop ngono. Ora peduk harus. Gawe ngomong-ngomongan. Suwer. Diajeng sitan. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih. Wektu dina iki pun Kakang katus dening Gusti Prabu Siladikrom. Kautus menapa Gusti Patih? Golek tumbaling praja ya kuwi Mas Tlung Plengkung Gumbala Tlung Gelung. Lajeng kula kandos pundi? Suara tuh. Iya. Lajeng kula kandos pundi? Nah, aja gerake. Ayo. Diajeng si Tanjung garwanipun Kakang Diajeng si Tanjung. Diajeng. Hei. Lah mau contone ngono lho. Aku tahu dingenek. Lakirane. Lah kok wakilane. Wis kene ae kok dadak makili barang. Yo ngene ndak usah terlalu lama. Diajeng si Tanjung. Nuwun inggih, Patih Sido Paksa. Gusti Patih Sido Paksa. Lajeng. Wonten timbalan dawuh. Lah kok malah kaya jaran. Mburi nek bekere barang. Ing papan kene sakwise pun Kakang kondur ana ing kadipaten kepatian. ana ing kepatian banjur keprungu swara sing ora ngepenakke ana ing talingaku Diajeng. Suara menapa Kakang Mas? Suara menapa Kakang Mas? Nah, ben semeleh ngene lho. Sakwise pun Kakang kondur kapapak para sak bergatyaning para prajurit Sing ngentong pinter iki. banjur keprungu kekandhan sing ora Ya ngepenak. ngono kuwi tegese ngerti karo drama sama. Diajeng si Tanjung. Kula mbiyen sisa mbiyen suwi. Mergo kentong yang nguripke pakeliran lho. Sejatine Karena nek apa kentong iki suasanane hampa. Jenengan lek wayang kan dodokan to. Heeh. Lek teng Dadi uripe gamelan kok kentongan Wih, sik. wis. Iya. Gamelan ramune lek kentongane Nah, ramune. ketoprak menika roy jare. yen menawa Lah iya nek kentongan Nah, kuwi. kamdan niku kula nipun pengalaman ngoten. Omong ta, Oh Pak? iya. Jadi keco. Maino dhewe ya. Ora aku sik rembukan babakan kentongan karo iki lho. Bukan ganggu pemain lah ya bosok iki. Tuk aja ganggu, Tuk. Sampai niku ganggu. Lah iya aku barang. Ayo lihat kondisional to, Bos. Siap. Sing bener iki kondisioner. Terus keramas. Lah, saya pokok kabeh. Kondisioner. Diajeng kondusi. Diajeng Sri Tanjung. Apa bener yen Gusti Prabu Siladikra wis cumandha ana ing kepatian kene? Menika mboten leres. Lali aku. Wes, gawe anu suaramu dhewe. Wah, malah bleset kowe. Kowe iki jane iki Sri Tanjung apa dukun pijet tulung. Sik to, iki kena penuangan ceritane babakan mau lho, Siladikromo ki piye kan ora ngerti jawabane. Anu iki Awakmu tak tuduh selingkuh. Kowe sejatine ora. Ngono, Nggih. ya. Oh, nggih. Nah, Diajeng si Tanjung.
Nuwun inggih Patih Sida Peksa. Kakang Patih. Oh, Kakang Patih Sida Peksa. Iki isone nek diperkosa sik. Kowe iki kandhamu ki sing kepenak wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sida Paksa ngono lho. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sida Peksa. Lambemu kecepetan. Wah, jan ketoprak ndi-ndi mbok eloki ora gelem iki dalam ngene. Dajeng, entengmu tuk-tuk. Wah, malang rokok bocah iki. Iki nyambut gawe. Nyambut gawe tuk. Sedul. Uripe pakliran ning kentongamu ora. Ora oleh uncalan rokok iki mau. Dajeng Nuwun katimbalan dawuh. sejatine pun Kakang Trisno marang kowe. Nanging ing papan kene ana kedadian sing ora nyenengake ing penggalihku, Dajeng. Nuwun inggih menapa menika Kakang Mas? Apa ya bener kabeh kandhaning para prajurit yen kowe wis tumindak sedhing marang Gusti Prabu Selatika? Mboten Kakang Mas. Piye? Mboten. Kowe aja goroh. Ndak rewangi golek tumbaling pojo kanggo mbuktekke tresnaku marang kowe. Ya kene kowe ora penake ing penggalipun Kakang. Kula bloko Kakang. Kula mboten pagoroh. Apa? Prahara ki apa? Kula mboten goro. Nah. Si Tanjung, Nuwun inggih. sepisan maneh ndak takoni. Kandha bloko yen iya kandha iya yen ora kandha ora. Kowe tumindak sedhing apa? Mboten Kakang. Piye? Mboten. Ora kandha bloko. Kowe tumindak sedhing apa ora? Mboten. Piye? Iki malah sing ngentong lho kok suwi. Ora ngajeni sing ngentong. Lah nek kene tok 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 kayak ngono. Ora tok tok nah ngono. Modele kaya di grup dhewe. Si Tanjung, Yan, Dian. Tak kira pun mati. Nangis Yan, ki nangis. Oh, nangis. Mboten Kakang Mas. kurang apa aku anggone menehi katresnan marang kowe? Kurang Nyatane kepara nyata. Kowe banjur gawe gelaning penggalihku. Mboten kirang menapa Kakang Mas. Ya kene nganti kowe tumindak sedhing. Kowe gawe wirangpun Kakang Si Tanjung. Kula mboten tumindak sedhing Kakang Mas. Sepisan maneh ndak takoni ya bocah ayu. Kowe tumindak sedhing apa ora? Mboten. Piye? Kowe tumindak sedhing apa ora? Assalamualaikum. Iki Waalaikumsalam. dawuhe apa? Waalaikumsalam. Niki wis daleme Sida Paksa. Nggih leres kula piyambak. Yen pangapunten kula mau ngeling-eling niki tanggal 9 wae asok PCX. PCE. Walah iki dep kolektor to. Oh iya. Anu PCE mboten enten-entene PCK. Lah apa niku? Pijak. Kowe iki mangsane kok ketoprak mbok wenehi lesing barang iki ya ngopo? Kowe aja dadi lesing. Tuk. Milenial, lho Pak. Dadi napa? Sampean dadi emban abdine si Oke. Sri Oh, Tanjung. ya, matuk, matuk. Aku sing ngentongi, ngene kentongi gorene. Ayo. Pak saya. Ayo ngene iki. Yo. Ngene. Yo, dikancani, dibelani Ngono lho, kuwi. ben serasi ngono kuwi. Gustimu putri. Yo. Sri Tanjung. Nuwun inggih Kakang Mas. Yen nganti papan kene kowe gawe wirangpun Kakang, pun Kakang ra bakal wedi menehi pidana marang kowe. Ayo, gage kowe kandha, mumpung aku sih bisa menehi pangapura marang kowe, Si Tanjung. Kula mboten tumindak sedhing Kakang Mas. Kepiye Si Tanjung? Menawi kula tumindak sedhing, lutira kula ambune wangi. Oh sing urung. Urung apa-apa Ludira Amis mangsamu apa wayahe ngono apa? Bisa. Ing papan kene kowe becike mbelot. Ora ana liya sing mangerteni kahanan sak leker genthonge ning Taman Kaputren kejaba adimu. Gotri. Biung ban Gotri. Ini. Ini.
sejatine kowe ngerti apa ora? Yo Ban. Wonten dawuh Gusti Patih. Sejatine kowe ngerti apa ora, Kan? Ben urip pakelirane ngono lho. Ben urip ketoprak ae. Kliran urip, tapi iki sing ngentong iki masalah. Apa? Ben gayeng kono. Aja ngono to, Bos. Lah piye to? Mosok apa nek ketoprak kok irengane Adila kowe. Ya tuk-tuk sing kepenak Oh, iso. iya. Ayo. Biung Ban. Kula menika sejatosipun badhe matur dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri garwa panjenengan menika mboten tumindak lepat Gusti Patih. Kula menika dados sabda dalam kampatian. Sakit rasane mana kula menika ndak kok menika warna. Kowe kudu ngerti Kang dipun terus kali kecai panjenengan. yen bendaramu Sabda dalam kampatian menika dados saksi. Gusti Putri menika terus sakit dhumateng panjenengan. siji sing ndak Tawa menika warna. Sakit rasane mana kula Gusti Patih. Yen kula brengang dipun terus kali kecai panjenengan. kowe ngerti apa sih? yo nuduh maneka warna Nanging bener. Gusti Putri menika mboten ndak sedeng. Oh, brengang dipun terus kali kecai panjenengan. Yen kedadian aku lho. kowe pancen abdi keranjingan. Lah kuwi ngomong dhewe ora barbar lho kok iso. Ayo Sumilir, sumikir. Sumilir. Kiter sumilir. Ayo sumikir. Ndangau. Ndangau. Yo kene kowe bisa natoni katresnanku. Ing papan kene kowe bakal ndak takoni lan sejatine kepiye? Kowe tumindak sedeng wae. Mboten Kakang. Piye? Mboten. Piye? Mboten. Yo kene kowe tumindak kendeng. Sabotan. Kowe yen bendaramu kaya kemangkene kudune kowe ngimutke, ora malah njur mbok toke. Si Tanjung. Yen kowe kandhaya pun Kakang bakal meri parku lho. Kowe tumindak sedeng ora? Mboten Kakang. Tumindak sedeng ora? Mboten. Lho. Yo kene kowe ora sedeng. Ya cok pisan. Rapi deh. Ing papan kene tak weni wektu kanggo iki kandha. Ayo. Kandha wis Tanjung. Kapejana kula Kakang Mas. Kepiye? Kapejana kula Kakang Mas. Kowe njaluk ndak pateni. Nun inggih. Yo gini kowe njaluk ndak pateni si Tanjung iki. Menik ananging kula nitungkas. Anu WA. Sing cepet omong aja sithik-sithik. Kon WA bas mulak kaya ngene. Barang tak dikte lah. Kula niku kaya kewen ketoprak kene asma. Minangka tandha kasucen kula dumateng panjenengan. Minangka tandha kasucen kula dumateng panjenengan. Si Tanjung. Kowe arep kandha apa si Tanjung iki? Kapejana kula nanging kula mitungkas menawi ludira kula anggota arum kula mboten tumindak sedeng ananging menawi ludira kula abecin kula gendaan Sing bisi ya kotlok kowe ora. Si Tanjung. nun inggih Kakang Mas. Si Tanjung. Nun inggih Kakang Mas. Coba delengen aku. Ing papan kene kowe kandha yen lu diramu anggota arum. Ateges kowe ora tumindak sedhek. Sabanjure yen nganti lu diramu anggota amis. Banjur kowe tumindak sedhek. Si Tanjung. Ngerti kok? Sampun Gusti Patih sampun liput terusan. Saora-orane yen kowe kandha bloko lan kowe kandha panane pun Kakang ora bakal paring pidana marang. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene, waspadakno si Tanjung. Luwih becik kowe suwikir.
Yo gini kowe nangisi bendaramu. Yo gini mbok tangisi. Yen ngenti kedadian kaya mangkene, kudune kowe bisa ngimutke. Menapa ingkang badhe kula mataken dumateng Gusti Putri kami. Yo gini kowe ra kandha aku. Yen wis ana kedadian kaya mangkene. Kurang opo? Kurang kena ngidoni ya. Kowe opo ora ngerti? Gusti Putri menika kula sampun dawuh matur dumateng panjenengan. Kandha kok. Gusti Putri menika mboten tumindak sanceng. Apa kowe ngerti? Kula mangertosi. Kowe ora ngerti. Sopo aku, Lali karo aku dhewe. Jadi upate kok. Semikir. Semikir. Ya ya. Lara lecuk. Kulit lho kaya keluar. Semikir. Panas ya. Pas foto ya. Hei, apa? Hei. Diajeng sitan bakal tak buktekke sak kabeh kandhamu. Yen kowe kandha diramu anggo ndamis ateges kowe ora tumindak setting diajeng. Kuali. Belum. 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 Ora jebul tiawan koto aku padha. Aku wis ngomong paraku. Dosa luput lan aku sing tak sangkut sing tak Aku sampun metu. Yukini lu tiramu angkot doan. Dajeng jebul ora bener sak kabeh kandhaku marang sliramu. Bendan nelong sateku dajeng. Kados pundi kahananipun Gusti Pati? Gandekan aku Sri Tanjung. Geti angkot doan padha. Menika kula sampun matur dumateng penjamne Gusti Putri menika mboten tumindak lapan lengking napa tetep percaya. Pati goblok. Ayo dirukti bocah. Sakit ra sing manah kula Gusti Pati. Nyuwun pengatur. Sakit. Ayo dirukti. Teko. Biungban, Apa? ayo nyuwun pengadilan marang Gusti. Ora iso. Sidewaksa. Gusti ora bakal ngadili menawa kelakuanmu kaya mangkono. Sing mbok karepe kepiye? Sarwe tresna marang Gusti Putri ki ngluwi-ngluwi saka keluarga. Utang duit saldo utang bondo sarubondo. Banjur iso utang pati. Kudu hormati Gusti Pati. Sekop. Kowe tiku awak teni. Gitu. Yo. Si urip. Ora gedikin dase. Mas Cahyo. Dalam. Salah niki pemainnya telu sing mati loro. Nggih. Iki mengki tanggapane bayarannya njaleni kula kabeh. Bos. Kok iso duwe mbok tampa iki lho. Lah wong iki wong telu kabeh kok iso ya ditumrot. Si urip. Ditumrot. Nah, kowe lek ngenekne kebanter iso mak sengkring. Mangsane. Ya pangkling lho. Peh menjiwa iki, Pak. Luar biasa, perlu diajari wong ya nggih ra kulino kok ya nggih. Ning penampilane Mbak Dian sangat luar biasa ya lho tenan. Bisa menyegarkan suasana. Saged nek latihan Pak Toprak Ya menika. wis gampang. Oh iya, Engko nek pomo wis apik ya wis latihan. Iki toprak ajaran to, Mas. Pertama iki spontanitas ngene to, latihan iki ning panggung ngene. Nah ngono. Tak jamin kok ora wani soal. Ora mbok privatan.
Iso ora iso piye to Nah, ora. gandeng swasana wis kaya ngene iki terus Nggih. dingge hiburan. Leres. Nah. Seribu. Mbak Dian iso istirahat mesake ora Niki nggih. pun. Iki gantine Mbak Okfa terus Mbak Winong dan juga Mbak Trihastuti minangkani pamundhute Bapak Kepala Desa ing Kebon Agung Mejayan. Nah, nggih. Pak Alek ngersakaken pepeling langsung ya mawon, ngoten nggih? Nggih, langsung 3. Nggih. Mangga lajeng kemawon lagunipun pepeling pamundhut saking Pak Lurah Alek Kebon Agung. Dados. Sugeng-sugeng Pak E. Pak Maidi, dolen jajaranipun terima kasih siap. Sembah nuwun Bapak Wali.
Terima kasih matur nuwun Mbak Trihastuti, Mbak Winong lan ugi Mbak Okva. Ning ngeten Mas Klitik Kluthuk. Diproduksi oleh Caksi Lover, wujudipun kalender utawi tanggalan ingkang gambaripun kados mekaten. Menika wau cobi dipun dung kalian kanca-kanca kru ndelalah tasik wonten turahipun lan pancen sengaja dipun turahi. Kula nyuwun tulun dumateng panjenengan minangka tandha tresna, tandha kasih sayangipun Madangkara lan Caksi Lover. Dumateng para warga masyarakat ingkang kepareng rawuh dalu menika. Niki sing niki sebelah kanan panggung. Terus tanggalane trauma ya. Pripun? Aku tanggal 1 Asap Mekar, 2 Syariah, 3 BRI. Iki kiri panggung, yen kinadil. Kwitansi dadi ya. Monggo bapak-bapak kula aturi nampi menika tandha tresna. Nggih, tali asih men didumke kali Mas Klitik Kluthuk nggih. Fotokopi lho, Mas. Nggih. Menawi kata ingkang berminat insyaallah kula mangke produk melih menika nggih nyoba rumiyin. Insyaallah menawi kirang produk melih mengke anu 15.000-an. Ora. Nggih. Tampi monggo mugi-mugi saged manfaat. Amin. Ngoten niki termasuk jajan sing setahun awet niki. Nah iya. Nek lak ngoten-ngoten lak saged kagem pangiling-iling. Nggih, Mas. Mriku nggih wonten napa gambar panjenengan. Leres, nggih. Gambaripun Bu Kesi. Nggih, kanca-kanca. Kanca-kanca Madangkara. Pesinden, pengrawit, nadyanto enten sing praupanipun ketutup karo angka nih mboten masalah. Terus sampean barang ya aja samar. Kok karo Mas Thomas ki ya diparingi tali asih. Apa kowe? Kaos. Amin. Pane oren. Makasih. Oh mburi tulisane tahanan Polres Kota Madiun ngono. Ya ora Dadi apa-apa. kae nanti. Rasa mbok kek. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh kleresan. Sembah nuwun panjenenganipun nggih. Mugi-mugi hajat niatipun Bapak Ali Mas Ngudi dipun ijabahi dening Gusti ingkang nyipta jagat ingkang beto barokah dumateng sedayanipun.